Jimat punya cerita dengan judul Arwah Minta Dimandikan. Cerita ini dalam bahasa Jawa ditulis oleh Nini Klenyem. Puluhan tahun kepungkur ing kampung Karangsari pinggiran Surabaya, ono bucah lanang loro kekancan raket wiwit SD nganti wektu kuwi wis padha lulus SMA. Sawise lulus SMA lelorone kepingin enggal kerja. Awit arep mbacutake kuliah wong tuane ora duwe ragat. Nanging golek gawean uga ora gampang tumrap lulusan SMA kaya bucah loro kuwi. Arman lan Wanto, ngono jenenge bucah sing wis merambat dadi nom-noman iku. Uger krungu ana lowongan gawean, lelurune gage-gage gawe lamaran. Semangat tindang bisa nyambut gawe makantar-kantar. Ngelingi yen dheweke wong loro kuwi padha-padha anake wong ora duwe. Batine daya-daya enggalo kepingin ngenteng-ngentengi sesanggane wong tuwa. Wong nyatane lelurune kuwi ya isih padha duwe adi. Arman adine loro isih SMP lan SD, dene Wanto adine mung siji isih ana SMA lagi wae mlebu. Arman lan Wanto ngerti banget marang rekasane wong tuwa oleh tanggung jawab nguripi lan golekake ragat kanggo sekolah anak-anake. Mula rekane Arman lan Wanto ndang bisa ngenteng-ngenteng sesanggane bapak lan ibune. Pirang-pirang lamaran wis dikirim, ning ditunggu wis nganti setahun kok ora ana panggilan. Kanggo ngisi wektu-wektu nganggur, ora isin lan ora sungkan Arman lan Wanto njeguru sawai wong perlu buruh macul, lep tandur lan matun. Mengko yen sore mulih, pituas padha diwenehake wong tuane. Ngono iku nganti sakwetara suwene karo ngenteni mbok menawa ana layang panggilan kerja. Ing wayah sore bubar surup Arman dolan ning gone Wanto. Ngepasi Wanto delek-delek neng lincak ngarep omah, weruh tekane Arman. Wanto menyat metuake banjur ngacarani lungguh ing lincak kono. Bocah loro banjur omong-omongan. Wanto ndisi rerasan semu gresah. Piye yo Ar, awake dhewe iki? Apa sakjeke yo mung arep dadi buruh macul kaya ngene iki? Mongko yen dihitung yo rekoso tenan jari. Ora sumbut karo kesele dibayar 30.000 sedina betetet saka esuk tekan sore. Arman mangsuli kanthi tanpa greget. Lah witekno piye? Ya nuruti rasa aku ya wegah banget kok. Macul kuwi rak gawean kasar to rabot. Lah ning apa awake dhewe arep nganggur metekur? Wong lamaran-lamaran sing dikirim menyang pabrik lan kantor nganti saiki ora ana balesan ngono kok. Wanto ora mangsuli. Ing batin benerake kandhane Arman. Wusananing bocah loro meneng kahanan amem. Sajake padha ngumbar gagasane dewi-dewi. Bareng wis sakwetara Arman ganti mbukani rembug. Gelem apa piye to? Yen awake dhewe becak, mengko aku tak nembung bapake kosing. Wah, aku durung bisa nglakokake becak ki Ar. Abot lho kae stirane. Mengko yen ana penumpang apa ora malah repot. Weh lah yo nganggo ajar dhisik no. Nek iya, aku tak kandha bapake kosing. Yen entuk nyilih becak sedelok kanggo ajar numpai dhisik. Ya wis lah, aku manut. Wanto sumaguh. Esoke Arman sida nembung bapak kosing ngenani pepinginane ajar becak iku. Senajan Cina kosing kuwi wonge apian, tumanggaping marang kabeh sing nyewa becake gapyak sumanak. Kosing ngerti tenan watai bucah loro kuwi wong omahe tunggal kampung. Ah, boleh, boleh. Buat belajar dulu enggak apa-apa. Biar kamu bisa kerja. Kamu boleh pilih becak mana yang kamu sukai hanya untuk belajar. Boleh, boleh, boleh. Kandhane juragan becak iku karo ngajak menyang gudang penyimpenan becak sepirang-pirang. Arman lan Wanto banjur milih becak sing pengkuh lan rupane sekaton anyar.
kanti dhewek-ewek bocah loro, becak kuwi diwetokake saka platarane kosing sing jembaran kebak becak sewan kuwi. Banjur digawa mulih. Ya wiwit kuwi bocah loro gentenan ajar nglakokake becak ning lapangan. Bareng wis sepasar lan wis rada apal, ganti ajar mancal ning lurung-lurung kampung. Bocah loro kuwi wis sarembug, mengko yen wis bisa tenan karo balekake becake kosing arep diwenehi duit sewan becak sakadare sak jroning kanggo ajar nenumpak. Tenan, bareng Arman lan Wanto wis rumangsa bisa. Becake dibalekake menyang kosing. Nanging nalika dilungi duit sewan kosing moh nampani. Oh ya, enggak mau terima uangmu, enggak usah. Kamu belum punya duit. Hanya nanti kalau sudah narik becakku, nah, oe baru mau nerima uang kamu. Ujare kosing mangkono. Nom-noman loro iku bola-bali oleh matur nuwun. Banjur pamitan mulih. Minggu candai Arman lan Wanto teko meneh ning omahe kosing. Niate dina kuwi arep miwiti buruh narik becak. Wis padha sarembug yen Arman arep narik wanci esuk nganti awan, dene Wanto arep narik sore tekan bengi. Kosing nglilani becake digawa Wanto lan Arman. Tekan jaba Wanto kandha. Wis kene arep saiki aku sing dadi tukang becake, kowe lungguh kaya penumpang. Aku tak wiwit praktek tenan. Ning ati-ati lho to. Adate kowe iki sok nekat kok. Ora wis Ar, aku wis bisa tenan kok. Arman munggah jok, Wanto mapan ning sedel. Becak wiwit mlaku ning ratan gedhe. Dalane pancen lempar, tur aspale rata. Mula Wanto gayane ya kaya wis mahir kae. Anggone mubeng-mubeng wis ana setengah jam. Kringet gobyos, mula niate becak arep digawa mulih. Ganti Arman sing arep miwiti narik dina kuwi. Dalan sing mlebu ning kampunge kuwi njojrok tur tikunganing tajem. Wanto lali, tanpa ngrim becak sing playune sangsaya banter. Saka arah liya ana truk tangki lenga sing dumadan jedul saka tikungan tanpa ngelakson. Wanto gragapan kaget, ning becak kebacut melandang banjur. Becak nabrak truk tangki lenga sing gasih gedhe mergo dalane munggah. Swara tabrakan cukup swara lan gawe kagete warga sak kiwa tengene papan kono. Becak mungsuh truk tangki sepiro banggane. Arman mencelat adoh tiba ning aspalan kutah getih. Wanto mengkurep ning isore mobil tangki. Loro-lorone padha-padha ora obah, dene becake dadi angka 8. Reguduk wong-wong nyedak lan tandang tetulung. Nalika digotong minggir Arman lan Wanto ing kahanan ora eling. Kober diplayoake menyang rumah sakit nanging ing tengah dalan lelorone wis ngajal. Mula jisim ora sida digawa ning rumah sakit nanging diterake bali menyang omahe. Gandeng kahananing kurban gudras getih, keluarga lan wong-wong kampung ora tegel ngedusi. Mula sesepuh kampung kono mutusake yen jisime kurban kacilakan iku terus wae dikafani. Diupacaraning sawetara banjur dikubur. Dina kuwi wong-wong kampung Karangsari ngetrake layone Arman lan Wanto menyang kubur. Sawetara padha ngrasani Arman lan Wanto sing wiwit cilik tekan ngajal tansah bebarengan. Bebasan loro lopo tansah wong loro. Eman umuring ora dawa. Kocapo, telung dina sakwise lelorone tinggal donya. Warga kampung kono angger bengi krungu swara ngrintih, swara ning bocah loro sing tetangisan, tembunge memelas. Aku njaluk adus, ngopo aku cah loro ra padha mbok dusi. Saiki aku njaluk adus. Aku njaluk adus.
Nangis mau nganti bar dipitung dinani, isih terus wae keprungu pendak lingsir wengi, gawe angles lan tintrime wong sak kampung. Maklum, nadyan papan ing wewengkon Surabaya nanging Karangsari mono daerah pinggiran, dadi sih ana sawah lan lahan kosong akeh yen bengi kahananing sepi. Kanggo ngawekani ampri swara tangis iku ora tansah keprungu, pengurus kampung banjur kupiyo golek wong pinter utawa paranormal sing bisa nundung lelembut. Paranormal iku ngakon marang warga kampung Karangsari kanthi manut kapitayaning dewi-dewi supaya ndedonga, ndongaake lan jaluk pangapura marang jenate Arman lan Wanto. Dene yen wis wong-wong mau dikon tuku kembang setaman dewi-dewi, saben wong gawa banyu seember lan dicemplungi kembang mau banjur kanggo nyirami kubure bocah loro kuwi. Ing wengi sing wis ditemtokake, wong sak desa bareng-bareng nindakake pakone wong pinter mau. Dadi yo rame banget kae kuburane Arman lan Wanto. Ning aneh, sak bubare kuwi njur ora keprungu swara tangis njaluk adus meneh. Kedadian kuwi mau mujudake cerita nyata sing andharane kanca sekolah penulis sing dedalem ing Surabaya. Dene percaya lan orane sumangga para jimatres jimatres kabeh. Salam jimatres, salam misteri. Au.